Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi hari ini kami ingin mengulangi pembacaan kitab yang tadi malam, yakni hadis ke 36 halaman 26. Al-hadisus sadis wassalasuna an Ali ibn Abi Thalib. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi hadis as-sadisu kang nomor 6 opo hadis wassalasuna lan 30 iku an Ali bin Abi Thalibin karramallahu wajhatin, riwayatakan saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib opo annau satuhuni Sayyidina Ali bin Abi Thalib iku qala dawuh sapa Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh qala Rasulullah illafat qala dawuh sapa Rasulullah ta'ala alaihi wasallam dawuh inna fatihatal kitabi lahiri ing dawuh inna fatihatal kitabi satuhuni fatihai kitab Al-Qur'an wa ayatal kursi lan ayat kursi wa ayataini lan ayat loro min Ali Imran saking surat Al-Imran. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa, nyatani ayat syahidallah annahu la ilaha illa huwa ila qawlihi tumeka maring dawe Allah innad dina indallahil islamu, nyatani dawe innad dina indallahil islamu wa kulillahumma malikal mulki ila lan ayat kulillahumma malikal mulki ila qawlihi tumeka maring dawe Allah bi ghairi hisabin, nyatani ayat bi ghairi hisabin. Lamma khobari inna iku lamma arada semangsani ngarepa ngersaaken sapa Allah ngersaaken ayun zilaha ing yen to nurunaken sapa Allah ing hadhil ayah isinya surat Fatihah, ayat kursi, 2 ayat dari surat Al-Imran. Ngersaaken nurunaken lam ta'allaqna moko gumantungan opo hadhil ayah bil arsy kelawan fakulna moko matur seopo hadhil ayah atuhum bituna opo to ngedoaken panjenengan ing kula ila ardika maring bumi panjenengan wa ilaman lan maring wong Sulaiman yu'sika kang maksiat sapa man ing tuan kang maksiat sapa man ing panjenengan. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala daw wa izzati wa jalali la yakra'u kunnah ahadun ing dawa wa izzati demi keluhuran ingsun wa jalali lan keagungan ingsun la yakra'u kunnah ora bakal maca ing sira kabeh sapa ahadun wong siji sifate ahad min ibadi kang setengah saking pira-pira ilmu saking pira-pira kaula ingsun dubura ora maca dubura keli salatin ing dalem sause saben-saben salat illa ja'altu angin dadekaken sapa ingsun aljannata ing swarga dadekaken maswahu ing panggonane ahad ai ma'wahu tegese panggonane ahad wa maqamahu lan gon mukimi ahad wa illalan lamun ora ja'altu askantuhu muka bakal manggonaken sapa ingsun manggonaken sapa ingsun ing ahad hadiratal qudsi ing gon singkrani atau ing gon pengayunane zat kang suci zat kang moho suci wa ilalan lamun ora iskantuhu nazartu mukoyektini ningali sapa ingsun ilahi maring ahad ningali kula yaumin ing dalem saben-saben dina sabaina
yauma sab'ina ing dalem dino 70 apane nadratan nadhari wa illa lan lamun ora nazartu kodo itu moko nekani sapa ingsun lahu maring ahad kula yaumin ing saben-saben ing dalem saben-saben dino sab'ina ing 70 apane hajatan hajate adnaha utawi luwe asore hajat iku al maghfiratu nyuwun ngapura nyuwun pangapura wa ilalan lamun ora kodo itu a'antuhu moko ngreksa sapa ingsun ing ahad moko ngreksa sapa ingsun ing ahad ing kulli aduin saking saben-saben musuh wa illa lan lamun ora a'antuhu nasratuhu utawi nulungi ingsun ing wa illa kan wa illa lan lamun ora antu nasartuhu muka nulungi sapa ingsun ing ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sadisu wassalasun an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu wajha annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fatihatal kitab wa ayatal kursi wa ayataini min Ali Imran syahidallahu annahu la ilaha illa wa ila qawli inna ad-dina indallahi islam wa qul Allahumma malikal mulki ila qawli bighairi hisab. Lamma aradallahu ayyunzilaha ta'allaqna bil arsi faqulna atubituna ila ardika wa ila may yu'sika qala Allah ta'ala wa izzati wa jalali la yaqra'ukunna ahadun min ibadi dubura kulli sholatin ila akhirih. Jadi hadis yang ke-36 diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau tahu bahwa Rasulullah bersabda, jadi ketika surat Fatihah, ayat kursi, 2 ayat dari surat Al-Imran, ayat pertama syahidallahu annahu la ilaha illahu sampai pada innad dina indallahil islam. Berarti syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illahu wal azizul hakim. Innad dina indallahil islam. Kemudian ayat qulillahumma malikal mulki sampai ayat bighairi hisab. Berarti qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tunzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahar wa tulijun nahra fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bi ghairi hisab. Itu yang dibaca. Jadi ketika 4 ayat dengan surat Al-Fatihah, surat Fatihah, ayat kursi, 2 ayat dari surat Al-Imran, ketika oleh Allah mau diturunkan, ayat tersebut bergelantungan ada di aras dan matur. Jadi ayat tersebut matur kepada Allah, apakah panjenengan, apa engkau mau menurunkan saya ke bumimu dan pada orang yang maksiat kepadamu? Allah dawuh, wa izzati wa jalali la yaqra'ukunna ahadun min ibadi dubura kulli sholatin illa ja'altul jannata maswahu ay ma'wahu wa maqamahu wa illa askantu wa hadiratal kursi ila akhirih. Jadi dawai Allah, demi keluhuran saya, demi keagungan saya, bagi siapa yang membaca
ayat surat Fatihah setelah bagi siapa yang membaca 4 tersebut, surat Fatihah, ayat kursi, dan 2 ayat dari surat Al-Imran setiap selesai sholat, maka orang itu oleh Allah dimasukkan ke dalam surga. Kalau tidak dimasukkan ke dalam surga, maka oleh Allah diberi tempat di tempat dekatnya Allah. Singkaran ini berarti di tempat yang dipagar. Kemudian kalau tidak, maka Allah akan melihat kepada orang tersebut setiap harinya 70 kali. Berarti mendapat ridho rahmat dari Allah setiap harinya 70 kali. Kalau tidak seperti itu setiap harinya, apa yang menjadi 70 hajat oleh Allah akan diberikan. Sedangkan hajat yang lebih ringannya hajatnya orang tersebut adalah memohon dimaafkan oleh Allah. Orang tersebut dimaafkan oleh Allah. Kalau tidak, maka Allah akan menjaga orang tersebut dari setiap musuh. Kalau tidak dijaga dari setiap musuh, maka oleh Allah akan ditolong setiap hari, mendapat pertolongan setiap hari. Bagi siapa? Bagi orang yang setiap selesai sholat fardu membaca surat Fatihah, membaca ayat kursi, membaca 2 ayat surat Al-Imran. Ayat yang dibaca pertama ayat 111 ya. Ayat yang isinya syahidallahu annahu la ilaha illahu wa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illahu wal azizul hakim innad dina indallahil islamu. Tuh ayat pertama. Lah innad dina indallahil islamu itu ayat enggak sampai separuh yang diambil ayatnya. Kemudian ayat yang kedua surat Al-Imran, ayatnya kulillahummal mulki malikal mulki kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya'u wa tunzi'u man tas wa tanzi'u man tas wa tanzi'ul mulka man tasya'u mimman tasya' wa tu'izzu man tasya' wa tudhillu man tasya' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul hayya mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Itu yang dibaca setiap selesai sholat fardu istiqomah. Jadi baca setiap fi kulli sholatin, artinya apa? Setiap selesai sholat fardu. Setiap selesai fardu baca yang ini, baca surat Fatihah, ayat kursi, 2 ayat dari surat Al-Imran, mulai dari syahidallahu annahu la ilaha illallah sampai ayat bawahnya, tapi tidak diambil semua, sampai lafaz innad dina indallahil islam. Kemudian selanjutnya ayat qulillahumma makan mukini, sampai lafaz atau kalimat bi ghairi hisab setiap selesai sholat. Ini sangat banyak faedahnya. Warubiya lanten riwayatakan an Wahbi bin Munabbihin saking Wahab bin Munabbih qala dawuh sapa Wahab bin Munabbih inna wahidan minal hawariya ing daw inna wahidan satuhuni wong siji minal hawarina kang saking kaum hawarin yuqalu den ucapaken lahu maring ahad apa naufun aran nauf iku inna wahidan iku azaman nejo sapa wahidan isinya nauf ala zahabi ing atase lungo nejo pergi ila maliki farisin maring raja Paris wa ayyad'uwahu lan yen to ngajak sapa nauf sapa wahid ing malika ing
Raja Paris ing maliki Faris ilang ngajak ilal imani maring iman, ilal imani maring iman. Fahadhara moko hadir sopo atau moko teko sopo wahid ala babi madinati maliki Farisin ing atase lawangi kutoni Raja Paris. Faro'a moko ningali sopo wahid ningali gilmanan ing piro-piro punu kawan sifate gilman yal'abuna kang podo dolanan sopo gilman dolanan al-Ka'bah ing dakonan. Faman muka utawi sopo ni wong iku Faman muka utai wong ola bakang menang sopo man iku yakhudhu ngalap sopo man arba'ina ing 40 mengambil dirham 40 apani dirhaman dirhami. Fanawara moko ningali sopo Nauful Hawariyu, Nauf al-Hawari, isinya wahid. Wahid itu siapa? Nauf itu siapa? Wahid. Ningali ila wajhil ilmani maring raini piro-piro lari. Fa'alima muko ngerti sopo Nauf la ibaha ing dolanani ilman bai wadakhalalan manjing sopo Nauf abainahum ing dalem antarane ilman. Faghalaba muko menang sopo Nauf ala jami'ihim ing ngatase sekabehani ilman. Wakanalan ono iku bainahum ing dalem antarane ilman sopo Ibnul Waziri anak lanangi menteri. Faqala moko ngucap sopo Ibnul Wazir lahu maring Nauf ayyuhas saykhu he wong tuwa intolik budalo sira mai sertani ingsun budal ila manzilina maring oma ingsun. Faqala moko dawuh lahu maring Ibnul Wazir sopo Nauful Hawari Nauf al-Fari. Nauf al-Farisi. Fanadhara fa'alima muko faghalabah muko wakanalan onon. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala muko ngucap sopo Ibnu Wazir lahu maring Nauf ayyuhas saykhu he wong tuwa intolik budalo sira mai sertani ingsun budal ila manzilina maring oma ingsun. Faqala muka ngucap lahu maring Ibnu Wazir sopo Nauful Hawari Nauf al-Fari idhab budalo siro idla abika maring bapak siro. Fasta'zin muka amriyo idin siro amri idin minghu sangking abika. Fantolako muka budalan sopo al-hulamu mengkunu punu kawan budal ila abihi maring bapak ulam atau maring bapak Ibnul Wazir. Faqala muka ngucap sopo Ibnul Wazir lahu maring abi ya abate bapak ingsun. Kuna ono sopo ingsun kuna ono kita ikunal abu dolanan kita. Fahadoro muka teko sopo syekhun wong tuwa kabirus sini kang tuwa umure. Wala ibalan telanan sopo seh la ma'ana sertani kita. Wagala balan menang sopo seh jami'ana ing sekabehane kita. Fata'ajab tumuko gawa ingsun min ilmi saking ilmu niseh. Fada'autu muka ngundang ngajak sopo ingsun ing se ilal manzili maring omah. Fa'aba muka wegah sopo se wakola lan ngucap sopo se limaring ingsun idhab budalo siro wasta'din lan amyo idin siro min abika saking bapak siro.
Faqala muka ngucap sapa Abu bapake Ibnul Wazir atau bapake ulam, ya bunayyahi anak lanang ing cilik ingsun, idhab budalo sira waktilan nekanono sira bi kelawan seh. Kala dawu sapa rawi, kala dawu sapa faraja muka bali sapa Ibnul Wazir. Sapa Ibnul Wazir bismillahirrahmanirrahim. Warubiya an Wahbi bin Munabbih qala inna wahidan minal hawariyina yuqalu lahu Nauf azama ma'ala dhabi ila maliki Faris wa yad'u wa ilal iman sampai ya bu faqala abuhu ya buna idhab wa atihbihi. Ini dikisahkan oleh sahabat Wahab bin Munabbih, ada seseorang dari kaum Hawariyin namanya Nauf. Nah, dia ingin pergi ke Raja Faris dengan tujuan untuk mengajak beriman, untuk memasukkan Islam. Jadi setelah itu akhirnya Nauf itu pergi sampai di pintu kota Paris. Beliau melihat banyak anak-anak yang sedang main dagonan sama dengan main kemiren itu ya. Faman ghalabah. Jadi dan peraturan itu bagi siapa yang menang harus mengambil uang sebanyak 40 dirham. Pun akhirnya Nauf itu melihat ternyata salah satu dari mereka itu adalah setelah Nauf itu melihat wajahnya orang anak-anak tersebut, baru tahu permainannya masuk, ternyata beliau menang. Semua dikalahkan. Akhirnya anaknya, karena salah satu dari mereka itu Nauf ngerti bahwa salah satu dari anak yang bermain itu ada anaknya menteri. Setelah beliau menang, akhirnya anaknya menteri itu mengajak orang tersebut untuk pergi ke rumahnya, tapi Nauf menolaknya. Saya tidak mau, sampan pulang dulu, minta izin pada orang tuamu akan membawa saya. Hanya setuju pulang ke rumah, Matur bilang kepada ayahnya, menceritakan bahwa tadi dia itu sedang bermain, main kemiren itu ada seorang yang sudah tua menang. Jadi anaknya menteri itu ingin mengetahui apa ilmunya kok bisa menang seperti itu. Setelah menceritakan kepada sang ayah, ayah setuju. Ya sudah, panggil, bawa ke sini. Jadi setelah suruh bawa, hanya faqalah muqamud dawu sapa faraja muqabali sapa ila syaimal faraja muqabali sapa gulam sapa Ibnul Wazir sama ila syimaring wong tuwa wa atalan nekani sapa Ibnul Wazir bihi kelawan atau gulam bihi kelawan kawa syekh. Falamma dakhalah muka semangsani manjing sapa asayu mengkunu wong tuwa manjing ad-dara ing omah kola muka ngucap sapa se bismillahi ing lafat bismillah wa kanat lan ono apa ad-daru omah apa ad-daru mengkunu omah iku mamluatan den kebai apa dar dipenuhi minasyayatini saking piro-piro setan. Faharabu muka lumayu sopo syayatin kulluhum yo sekabani syayatin. Falamma wado'ah muka semangsani nyelehaken sopo saibud dari wong kang duweni omah menyeletakkan maidatan ing rampatan baina yadai syahi ing dalem antarane ngarepe wong tuwa fa akbalat moko madhep sapa asyayatinu pira-pira setan kulluhum ya sakabane syayatin tujuannya liyak kulu terapun mangan sapa syayatin kama kanu kaya oleh onu kama kanu kaya oleh onu sapa syayatin iku yakuluna pangan sopo syayatin ma'ahum sertani ahli dan faqala muko dawu sopo as-syekh dawu ngucap
misal imda betida il akli ing dalem nalika ngawiti mangan bismillahi ing lafat bismillah fafarrot muka nuli lumayu sopo asyayatilu piro-piro setan kulluha yo sekabani setan wa kharaju lan padha metu sopo syayatin minad dari saking omah haribina hale padha lumayu sopo syayatin falamma farawu muka semangsane rampung muka semangsani rampung sopo ahli dar rampung min akli to'ami sangking mangan panganan kola muka ngucap sopo al waziru wazir lisyahi maring wong tua akhbirni ngabarono sironi ing ingsun man iku sopo anta utawi siro man utawi sapa iku antasira ini satuhuni ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun ngerti sapa ingsun mingka saking sira ngerti aja iba ing pira-pira kegawaan lam aroha kang ora tau ningali sapa ingsun ing ajaib min ahadin saking wong siji kotu babar pisan Hina dakhalta ing dalem nalika manjing sira addaro ing omah harobat lumayu sapa asyayatul setan wa mutian lan den sele apa al maidatu rampatan walam yakun lan ora ono iku lana kadhe kita apa sabilun dalan ila ta'am itu meka maring panganan wahazan lan wahdana hale ijen kita wakan lan ono sopo sayatin iku yakulna podo mangan sopo sayatin ma'ana bareng kita awalan ing dalem kawitan fahrabu muka lumayu sopo sayatin fa'alim tu muka ngerti sopo ingsun innala kasatuhuni iku katwe siro sa'nan utawi tingkah fa'akhbirni muka nyeritanono sironi ing ingsun wala taktum lan ojo ngumpetaken siro ani saking ingsun faqalah muka ngucap faqal bismillahirrahmanirrahim qala rawi faraja ila syai' wa atabihi ila akhirih. Jadi menurut yang meriwayatkan hadis akhirnya anak menteri itu pulang kembali lagi menemui orang tua tersebut. Orang tua siapa? Nauf. Dan mengisahkan bahwa dia dapat izin dari sang ayah. Akhirnya dibawa ke rumahnya. Nah, di saat mau masuk rumah, Nauf itu membaca bismillah. Jadi sebelum masuk membaca bismillah. Sedangkan rumah tersebut penuh dengan setan. Ketika Nauf masuk rumah mengucapkan bismillah, setannya lari tunggang langgang. Pun habis makan, akhirnya syekh. Dan ketika syekh itu fayakuluna fa'akbalat nih. Falamma wada syaibuddar. Jadi di saat yang punya rumah itu mengeluarkan makanan di hadapan orang tua, setan-setan kumpul semua mau makan seperti biasanya makan dengan pemilik rumah. Tapi di saat Nauf atau Wahid itu mau makan membaca bismillah, semua setan lari tunggang langgang, semua pulang keluar. Akhirnya rumah itu bersih. Selesai makan, akhirnya yang punya rumah menteri itu bilang, tolong, orang tua tolong ceritakan kepada kami itu sebenarnya siapa. Saya itu tahu banyak keanehan-keanehan yang ada pada kamu yang tidak pernah dimiliki oleh seorang. Wakhara jalan, akhirnya wazir bilang akhbirni, jadi suruh ceritakan kejadian-kejadiannya. Hanya dikasih tahu hina dakhalta manjing. Jadi kata raja ketika kamu mau masuk, setan lari. Ketika saya masuk memberikan hidangan, setannya lari. Sedangkan
asalnya itu semua setan itu makan bersama saya. Jadi setan ada di dalam rumah itu setiap hari, setiap orang majikannya makan, ikut makan. Tapi di saat kedatangan mau makan baca bismillah, setan nggak jadi ikut makan. Jadi kita makan di mana saja. Sebelum makan baca bismillah, aman. Makanan kita itu aman dari gangguan setan. Ya akhirnya cerita dan itu kemudian dia Praja itu juga biasanya tuh saya itu nggak ada tempat untuk mengambil makanan, jadi penuh dengan setan. Nah, tapi tadi tuh lari semasa melihat, tolong kasih tahu, jangan sembunyikan dari saya. Akhirnya saya itu bilang saya akan memberitahu, tapi jangan dikeris tahu bagi siapa saja tentang masalah ini kecuali dapat izin. Akhirnya anaknya setuju, saya terima. Pun waja'ala lan tada'akan sapa wazir faqala muka ngucap. Walam yakun lan ora ono iku lana katwe kita apa sabilun dalan ila ta'ami maring panganan wahdana hale ijeni kita. Wa kanulan ono sapa sayatin iku yakuluna padha mangan sapa sayatin ma'ana sertane kita. Awalan ing dalem kana farabu muka nuli lumayu sapa setan. Fa'alim tulan ngerti sapa ingsun innalaka satuni iku katu sira saknan utawi tingkah. Fa'akhbirni muka ngabarono sira ing ingsun wala taktum lan aja ngumpetaken ingsun sira ani saking makala ngucap sapa syekh. Naam iya. Ukhbiruka bakal ngabari sapa ingsun ing sira. Wala tukhbir lan ojo nyritakaken sira ahadan ing wong siji. Bi amri kelawan perkara ingsun illa bi idzni. Angin kelawan izin ingsun faqabila moko nrimu sapa al waziru wazir. Wa ja'ala lan tata'aken sapa wazir ahdan ing janji wa wasiqatan lan kepercayaan. Faqala moko do sapa asaihu inna ruhallahi anni faqala syekh na'am ukhbiruka wa la tukhbir. Jadi setelah selesai makan di rumah menteri tersebut, kemudian menteri bertanya, saya itu sampai itu sebenarnya siapa? Saya itu melihat banyak keajaiban yang ada pada dirimu. Seperti ketika kamu masuk, setan yang ada di rumah itu lari tunggang langgang. Dan di saat kita mau mulai makan, setan juga melarikan. Sama itu sebenarnya siapa? Akhirnya mengadakan yang saya kasih tahu, tapi ingat jangan diberitahu kepada siapapun, setuju. Ini untuk menyadarkan orang itu sangat sulit. Apalagi yang kita hadapi adalah orang-orang yang tidak pernah mengenyam pendidikan di pesantren ini. Kadang-kala, tapi ya nggak semuanya seperti itu. Kadang-kala juga yang di luaran saya itu mudah menangkapnya. Dan bismillahirrahmanirrahim. Faqala moko ngucap sapa syekh na'am iya. Ukhbiruka bakal ngabari sapa ingsun ing sira wala tukhbir lan ojo nyeritakaken sira ing ahadan ing wong siji. Bi amri kelawan perkara ingsun illa bi idzni angin kelawan izin ingsun. Faqabilah moko nrimu sapa al waziru wazir. Sapa al waziru wazir Faqabilah kan wala taktum faqala ngucap sapa sese na'am ya ukhbiruka wala
illa bi'ni angkalan itu faqabila mukonrimu sopo al waziru wazir wa ja'ala lan tadiakan sopo wazir ahdan ing janji wa wasiqan lan kepercayaan faqala moko ngucap sapa saya inna ruhullahi satune ruh Allah. Isa nyatani Nabi Isa alaihi salam iku ba'atsani ngutus sapa Allah. Ya. Inna ruhullah nuhur Allah sadari roh Allah Isa nyatan Nabi Isa alaihi salam iku ba'atsani ngutus sapa Nabi Isa ing ingsun ilaikum maring sira kabeh wa ila malikikum lan ora ratu sira kabeh lan maring ratu sira kabeh bi an ad'uwakum kelawan yen to aja-aja sapa ingsun ing sira kabeh ilallah taala maring Allah taala wa ilal islam lan maring Islam wa antam dalan ing yen to nyembah sira kabeh Allah ing Allah wala tasyriku lan ojo nyekutuaken sira kabeh bihi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji wa taj'alu lan tada'aken sira kabeh asnamakum ing pira-pira brahala sira kabeh wa ausanakum tegese pira-pira genesi brahala sira kabeh dadekaken finnari ing dalem neraka ing dalem geni kala ngucap lau maring sapa alazun sif nyifatono sira limaring ingsun ilahaka ing pengiran qala dawu sapa Allah ing lafat Allah Allahul ladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum faqala as-syekh dari kami cukup sekian. Apabila ada kekurangannya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.